Cempiro ya aram ni ya. Ya Allah. Ya. Halo. Halo Ben. Ayo ngabuburit. Tanya nih bosku. Oh. Ya. Oke, gas. Kayak gua kudu. Bos, tau ini ngapa dia pun? Awak dewe lo awor, aku lo dabe. HP-mu Cina masih. Cina pernah kayak apa? Ya berburu. Ya marani Al sih. Mau butuh memori aku kak. Kak main marani aku mangat dewe. Heh, subhan lah aneh. Yo, nggak tata nani. Aku bisa. Oke. Aduin gue juga sih. Cepet lo. Wong ku si abot wong loro. Enteng. Ayo. Sekarang ini pecah gini loh, pecah itu sih. Siap, bos. Oke. Polamu lo. Siap, Lores. Ngabuburit. Ngendi? Kono. Gas. Aku tak nusul gen dipijeti anak buahku sih. Heh. Emit sih tenan ae, antemi wong iki kok malah. Rame sakire iki. Bocah ngejak royoman ngejak anu kok malan tanggang kaki-kaki. Hey! Hey, ya. Suwine rame. Dai-dai ya. Suwine rame to iki wong kok dinteni nganti matamu lho. Beli es, saya ngorong seperti kan tokar lihat tokarmu nelong loh, bayar tenggorok aku nelong, meledak, lepono banyu, banyu kali, bah, ini aku poso ya poso, kamu siam, siam, oke siam bayar mah terus banyu, banyu kendi, banyu kendi aja, bedamu elek, elek elek apa, beda elek, beda api yang ini, biar nonton sih. Woneh ah bedek iki. Bedek apa? Kowe mudeng ora iki ngopo jenenge sedel. Sedel. Nek set nang del. Ya ya, kok welek. Ngopo neh? Iki lho arep tak kebalapan tenan iki. Balapan sik wani ngene wong-wong iki. Beranu gembos ngene ah. Wong ban ati yo larang lho iki. Larang. Yo ajek lho pedah ngene iki lho sawang arep anu gembos ngene iki gembos iki gembos apa mudeng ora mudeng ora iki kok iso diarani ban ban kuwi karet karet iki mekare nek digeri pedah malah iki arep tak setting lagi balapan iki karo unta-unta kuwi nek ana sing wis kuwi panik ora belalang tempur raja. Eh jangan tumpah anak tuh. Eh jangan sih, tak set ini sih. Gigi nih tak masuk ini. Masuk gigi. Oh ini. Lain yang ramuan. Eh, ayo cuma gigi. Kenapa tau? Nama saya tak? Hah?
enak casane kono. Ayo dibeda silang wae. Ayo. Oke. Langsung telu ya? Ya. Beda mela. Hoi, kakane sapa iki? Wong kok ngawur. Dari para balapan mobil atau jalan lagi apa wani weh lebih rana mesinnya wani ya rambat aku wani itu lagi sekarang ini gue setelah pelakor ini nah iya nanti pelakor lagi apa juga apa namanya apa bukan ku gawe ane Cina yang ini bah apa ini pelakor ini Mas piye piye iki dibalapne wae opo piye? Eh, ae balap sahu. Wae wani ora? Tapi gaweane Cina yo ngene aku los. Ora sah ngono kuwi. Wae wani balapan ora? Wani. Saiki? Iya yo. Eh, kepala. Anu e, totoane opo sih? Lha opo? Lha opo? Anu ngene wae. Totoane ngene wae. Eh, ajani. Gede. Sepedane tidak ngono. Wani, tak ketiga toh oh tak jalan oke iya iya hehehe hehehe kok dilatih kupingnya iya matuh lah kenapa pokoknya kok sambilan kudu kalah atau si L siap pedamu elek pedamu elek woi menang lo gue ini lo ranek mesinnya ya kalah kengo, dan buah semua sulup kengo. Rencana kedua. Gas. Mati yo, biar sini jangan tak.
lelengane lecek tak apa lakon pirang aku menang gane Gusti Allah tenan ae ae paling tokore bar dombe niku mbekunang ae dadine keras keras cok ohola pusine ucol gligi slepe wae muni wong wae muni oh apa apa dina apa sore ini tanggalan Jaro, wes apa sih? Iki kelingan dong kita nek kalah piye? Yo kelingan. Tapi wes deal to? Deal ra apa aku meluncur TKP. TKP apa? Tempat perkumpulan apa yo? Gunteng. Wes. Wes nanti. Lokasi. Oke, tunggu nang. Wes. Pincane muni. Eh ana kae. Polahe wong tuwa diapusi ta bayi-bayi. Ala kemaki. Kita gerang wis tak gelem ae diapusi wong tuwa. Cistan aku tak jawab. Wes apa? Woi, woi.